Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sopo? Halo. Yo, Heeh. Oh. ini Iku apa-apa. Iki nang mburi golek sinyal. oh karo sopo? Hah? Ana sopo ning mburi? Karo tonggoku liwat. Oh, Iki karo dhewe bisa kayak dijak Ridwan. iya. Tapi sidone mulai besok, Mama. Samping gendong rigil saiki lendange setan di kalungan. Oh, Dan aku golek sinyal heeh. terus bisa wis ning omah. Ning omah bisa kok wong cuma iku rumah sakit iki kontrol tok. Oh, kontrol. Oh, Kontrol tiap seminggu. Anggar mas PHP yo ning dokter. Kesukuan, terus sidone piye, Mama? Itu neng kok sopo aku nih Semarang sesuk. Besok yo. Ya. Isu Yo. sekok kene ndai udan. Nek Yo, nyandak yo screening ora nyandak yo ora usah screening. Yo screening lah. Yo. Lah iya nek sekok kene jam 7, tekan Semarang kan jam 10, langsung ning Puskesmas. Puskesmas kan ngongkone kae Pak Gatot jam 11. Tapi ngunyok kan jam 10 kuwi ora apa-apa. Yo. Nah terus ayo teko. Yo aku teko sing sama, aku sore kok. Eh, Aku mlebu sore iki. mau sore. Nah terus sesuk piye berarti ra iso teko? Yo lek teko yo bukti lah, bali kerja kae. Oh beli kerja. Lah kerjane jam balik jam belum bengi. Ngira, Oh, kenapa kok? ya apa-apa. Lah mama pengen jawab. Oh, itu. Biasa sih apa? Apa? Gua kan semari. Wis mari. Yo syukurlah. Wis mari putih. Putih. Yo. Yo besok. Besok tak dulu Koyo mriyane kok. Yo besok tak dulu tak cek. Yo. Lah mau sibuk ana tamu sapa mau? Alah biasa lah. Kok kampung gitu. Dirawi sih. Oh. Yo. Guys, udah. Apa? Apa le? Nanti. Apa? Saya aku lelot. Saya iki anake kakangku rene ade. Dadi lopo wis maem. Oh. Apa? Oh, anak Paris anu api. Oh, ya indah duwe. Yo. Anu putune kakangku rene. Ya balik. Wingi wis tak TF lho, Mas. Wingi tak tambahi tak TF meneh. Iya sayang ono satu itu. Ya, Mas. Aku isone rono itu. Ya. Aku isone balik kerja. Teko. Yo. Pokoknya sehat-sehat bu mama, sering bersyukur, baru sering-sering ke Pak. Ya. Wis ngerti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cukup ge merning. Yo, sayang mama. Kayo we. Ya. Yo wis. Iya, Mas. Kangen loh. Apa-apa toh. Yo kudu wae. Iya. Iya, Mas.